Kiai ini sarana Jawa gue tingkatan paling tinggi. Bagi pengantin nang wetan bluk. Nanti yang welulang bepeng Kiai Semar. Kiai kabehne ora kiai barongan gue. Kiai. Asal sing disepuhaken nggih kiai. Lha kon ajadoh karo para kiai. Kiai niku ngerti sedurunge winarah. Ampun, ngerti gak sing pelit sakape yang ngerti. Ning ya tetep dikukup dirau. Ora dibedak-bedakaken. Ngerti sedulur beda karo kula niku nek kula mubal nek kiai niku ngedegaken urip barokah maring sanak sedulur yang ngilmune pada dadi mateng pon pada ngaji niku kiai. Dadi urip wit gede woh migunani beda kali kula niku mubalik dari asal wis sulit ya Bu. Bagi orang ngerti masyarakat budayanya. Jadi mandan rusuh wong. Kula niki lak dagangan, jadi bisnis dengan petani beda. Ya ngono lah. Makanya waktu umpamanya caranya digawe lagu-lagu mandang dia nah yang payu sih para kiai muga-muga berkah. Pemerintahan desa Kamulyan Bapak Kadus sak stafipun para panitia mandapipun para linmas pengurus Nahdlatul Ulama saban seripun di Sohibul Hajah utawi kagangan gati nggih menika mbok manisem penejana niki Mbak Rodiana sampun yatim piatu niki aja sedih kula dening jebrol lahir ya ora duwe biyu tapi biyungnya langsung mati sih ini ora tuh sedih aku malah seneng jadi ora tau gawe lara wong tua jadi ampun mereka yang melu seneng teng alam kubur dan putrane niku pada nglakoni sunnah rasul toh mereka yang seneng annasul maiti idza jaroman ahabba fid dunya cara kiai menarik kayak kitab Hujatun Aswaja kayak kon anak selawat anisilku kok berinakan bunga wong NU sakti bisa kandhan karo mati bisa nah, karena kiai-kiai jadi bisa kandah kalau mati bisa jenengan bisa kandah contohnya jadi nek dengan ngirim donga teng mriko ya ngerti dikirimi Fatihah dikirimi jenang sedekah mriko ngerti tentang napa nggih kita Wasoyatul Mustofa niku bisa jadi kula niki padang kula panjang. Lalu ingkang berbahagia kedua pengantin atau pengombyong pinanganten nak Irawan apa nggih? Heri Irawan dengan Mbak Rosdiana. Nggih. Niki piyambune Pasangan istilahnya kayak napa nggih? Uju kajol karo Aji Dega. Sip. Nek sakrukan kan pasangan film. Nek asline sing pasangane kajol ya Aji Dega karo Roro Mendut karo Pronocito ya. Betul. Ramadan Sinta lamun keduanya. Jadi sing perlu dibangun itu pengantin tua. Pengantin baru segalanya indah. Barang anyar. Jenengan di motor anyar ya sasi ngenak terus kainnya rodane bebane siana rambutnya. Lenceng pengapian walaupun lagi mendung ya tetap pengapian injeksinya bagus. Tapi jret langsung connect bahkan pengantin tua beda. Injection full malah ngebrok. Ini sih perlu dibangun. Pengantin baru dedek jangan lewat situ nanti bawa.
pengantin baru. Tiba ya sayang. Tapi nek pengantin tua biungnya tuh kene. Pak Adus aja mentang-mentang gawe. Nggih, dan Mbak Putri tipe ya jepret. Terus ora jere sayang nyutik kalau sedikit matane. Wong lanang ngancak ada kayak niku. Jane kayak misalnya Mbah Kakung berani Mbah Kakung niku Mbah Putri uli bekti ninggalaken wong tua bekti dateng panjenengan ora aja mentang-mentang gawe. Niki mangke. Unduranipun nggih sedaya kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nggih rahimakumullah kudu amin sebab donga limit edition. Wis ngisore rahimakumullah wis ora ulih ngrembug swarga. Laknatullah wis belis. Tipis banget antara rahimakumullah jungal-jungal ya karo laknatullah. Beda mengduwur as-Syaikh Al-Karim Al-Mahfurullah Qaddasallah radhiyallahu karomah titik amanah akeh. Lah bae rahimakumullah ngisor laknatullah belis. Dari turun jenengan guys turun Raden. Dan si turun Adam Raden Adam lane esih wenang nrebuk swarga panjenengan pancen asal mulane bae kang swarga. Dari wa adkhilnal jannata darussalam iki. Tadi Quran wa adkhilnal jannata darus kamulyan. Dina kula jenengan malah amale sending ya nang desa. Ojo natul firdaus, natul naim ya kelas mana sarana kene ya apartemen kelas mana. Iki nang desa malah sing main kaya teng mriki ana bakul bakso. Bangga kita syukur datang Allah Subhanahu wa taala kanthi hidayah, kanthi manunah kita saged netepi undanganipun humanisme dalam rangka tata tasawuran walimatul arus utawi walimatul nikah. Utawi cara bahasa Indonesia ke kawi. Bermenungsan iku kepengin ya turun Raden jenengan turun Adam. Mbak ya Mbak Rosdiana ya turun di dari panjenengan asli. Esi turun Hawa, tentu jenengan ngomong Bali maring ajal kamulang asli. Ya budone. Dan sulit rembuk suarga. Ini laknatullah di Sarawak. Iya. Setan kok ngajian dina-dina ora bisa. Ini jenengan dadi manusia. Muga kita lahiraken rasul kita bikaulina alhamdulillahirabbil lan muga dados ngamal silaturahim iki kaya humanisme silaturahim nepung sanad sedulur kanthi dateng Mbak napa Mas Irawan Heri Irawan kadang saking majenan kanthi lantaran walimatun nikah niku ngetokake daging sing sewek balung sing napa wis tugel.